Om, om ngapain om? Om, mana om? Om, Mat, ki aku di film apik iki. Anyar iki. Lagi Apa? di bioskop iki mulai. Kau iso kan dulu teh? Iso. Ya apa? Ajari Bu, ajari Bu. Iya, kok enggan bu. Saiki, Ya Mat, Allah bu. aku pengen dulu. Sik dulu Ibu niki pengen lho. delok iki. Iya. Ibu pengen update iki. Masuk kan Iya, marine, sik dulu. Loh, Rimio. Dek, ready ora? Ono apa sih mas? Saya main aku iki. Wes tala. Undangan, penting ki. Apa tuh yang gak penting? Apa ya mas iku? Ono apa sih mas? Iki lo. Mari ngene. Aku kan kudu kuliah. Aku bingung katanya untuk jurusan apa. Enaknya kok pas aku wis gede dadi apa ya enak? Dokter. Cangkemmu. Aku arep bedal lho wedi. Lah, terus guru ah. Aku ngajari awakmu ora gelem kok. Yo man ngajari wong akeh koyo ngono. Terus ya apa mas? Daru aku mas. Weh, ono apa iki rek? Kok rame ae iki yo? Apa iki apa? Ono apa? Ono apa iki? Kono. Ngene. Ono apa iki kok kebukuan Iki lho bu, mas dukane kula wae. Lho Mas apa adike kok dikubuki? Kula taken dateng mamat api-api. Lah, mamate malah lesu, Bu. Ojo ngapusi sampean. Wong iku sampean. Wes kono. Mat mlebu kamar. Aku tak ngomong mbek Masmu. Ya wis. Ono apa nih? Ngomong nang ibu wis. Niki, Bu. Budi bingung pada kuliah datang pundi. Loh, kok bingung? Mungkin, Bu. Asline kula badhe kuliah teknik. Kula dereng matur bapak. Loh, udah usah wedi nang bapake. Tak celokake yo. Nggih. Pak, Bapak. Sik. Bapakmu ora ning bengkel. Ayo ben bengkel. Sik, Bu. Ono apa ya? Niki Pak, laren seperti itu Pak. Ono apa sih, Lik? Iki lho, Pak. Kula badhe kuliah teknik asal, Pak. Aduh. Aneh-aneh ae kowe iki, Lik. Bapak iki entuk tekan ndi duwe kate ngene ana kowe. Sekolah SMA Bapak iki dol sapi. Tapi Pak Budi pengen kuliah teknik. Ngopo ya, Lik?
Bapak iki sih ini tanggungannya adik. Ya apa yang awakmu rasa sekolah ae. Nulungi bapak bengkel. Tanpa doa karo kuliah tadi. Dan Pak, buat bodoh. Mesti pengen jadi manajer teknik di perusahaan teknik mesin. Salah. Oh iki ora usah mimpi-mimpi sing dukur ngono lho. Pokoknya bapak iki ora setuju. Sifat Pak. Sifat Pak. Bud, ayo lagi Bud. Aku pengen banget kuliah teknik, tapi jare bapak ora oleh mikir keduren. Bener jare bapak, nilaiku pas-pasan, ditambah bapak ora ada duit. Ya wis lah. Lah apa sih aku ngimpi ini? Tak turu ae wis. Le, tangi oleh Budi. Le. Kok sih tunggu wae. Le. Tangi le. Le. Video korek Le, tangi. Awas aja lo sampai telat kuliahnya. Kenapa ini kok tekanan naik? Iki lho, Mu. Om ngapain om? Mas, iki aku duwe film iki. Iki. Yo, Ngerti cara duduk ya? Cara duduk teh. seru bu. Ayo duduk dong. Iya yo enggak. Ayo beli iki. Ayo. Apa sih bu? Lo niki ayo. Iya kok, ya Allah. Ono ta? Beli tuh. Itu sopo yo? Assalamualaikum mamang. Nama apa ya? Iya. Kami dulu ya. Lagu ini. Woi. Apa? Kak. Tidak ada semua boleh. Hah? Iya ada simping dulu. Aku golek iku nang mana arek pas iya plus. Aku ngomong apa ile? Iya. Aku langsung juta. Aku langsung